sadar. Ya ampun aku latah, ya ampun latah. Latah aku latah. Wah. Tenan to, aku nek muni latah mesti digeguyu to ya ampun. Razen ora digeguyu to. Aku isin Razen mau. Wah, Antasena asu. Kula wonten dawuh, Mbah. Prajurit sing tak dema-dema iki meng kowe. Kowe iki ganas di peperangan, hangat di pelukan. Simbah yo ampun wonten to, Mbah, kula marahi sing lho. Lan nek jenengan ngendika kaya ngono terus kula niku selerane selera tuwa. Lega kula nek selera tuwa, ya mah. Ya mimbangane ora ana menungsa, ora ana menungsa cengelmu. Wong tuwa kudu nek ki ora ana menungsa. Are maju perang ora. Mungsuhe sinten, Mbah? Wah, kowe nek bengesan ngono ayu tenan ya ming brengosmu iki keroken. Brengose ketel kok suarane wedok. Ya ampun, ya ampun, yang penting servisnya dong, Mbak. Kan brengos ki dienggo membuat keri. Supaya wong ki senengan lho, Mbak. Iya, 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 karena maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing arep tekan gisi ing samudra kok njaluk apa-apa tak turuti. Ya, nggih, Mbak. Simbah ngaso. Simbah ngaso, bosok. Wong tuwa elek kupinge bosok. Kowe nek ora murid ku ajejeki jasmu. Karo gurune kok ngunekke bosok ora. Amok sura merata, jaya merata. Imbang yen padha-padha. Sapa tekan kene ketok arep mlebu gisi ing samudra, kudu nyewa mantel karo aku. Mengko mbok menawa dinggo lenggah nang pinggiring samudra ayo. Ayo. Candak tanganku ya ampun tak uret. Sekanggan cengal medhun. Peksir nomor gelayu dening tanganing Sahara. Biasane sukini saiki tak ganti Sahara ya men rada modern. Kene maju jembek siji aku ngrampungi telu ae kelakon legane atiku. Setiaki. Ya ampun suarane gedhe banget. Tak takoni Mas jenenge sapa? Setiaki. Ya ampun. Aku nek karo wong suara gedhe iki gairahku memuncak lho Mas. Kowe sapa? Sahara. Titik Sahara. Bringosen kok jenenge Sahara. Ya ora apa-apa to Mas. Aku tak ragani lanang tapi aliran darahku perempuan murni. Perempuan murni. Terus kowe arep ngopo? Lho, ya maju perang mosok ya bal-balan ya ora mungkin to. Maju perang. Mungsuhmu aku. Oke, ndak masalah. Oke lah, piye njaluk servis cara piye? Maju perang kok servis? Ya perang karo aku ya modele ngono kuwi ya ampun ora paham iki. Medok banget iki. Rada modern sithik to Mas, rada modern sithik perang karo aku ya. Iya. Ya pertama ngono sik.
Engkau selanjutnya terserah Anda. Aku hanya pasrah. Ya Mas ya. Wih, dikarepe arep ngopo? Ayo tau, enggak selak bengi ya. Aku wis sore mau blas, ora ono wong kenyang blas lho, Mas. Ya saiki ya. Ayo tau, Mas. Ah, ora senyum-senyum ngono kowe wis. Wis lah, rasa dadak nganggo negosiasi. Butuhnya aku cocok, kowe cocok, ngono wis rampung, rasa dadak nganggo negosiasi anane pira oke lah. Ya Mas ya. Mas, lu kok muncul? ya ampun padahal tak gratis lo. Mama seorang gelom, ya ampun. Mas, dijajak gitu Mas. Gir, mabur gir, ngagur, untuk nopo, mabur. Mungsuwe medeni, oh, menopo iki, mabur mawon. Penjenengan kewirangan kula ing badhe ngadepi kula sampun ngeleki lho nggih kula semanggaken. Aduh gantenge aduh. Asmi kena wis pelumah kono lunga. Ya ampun masa aku elek banget kok ya. Aku elek banget lho, aku yo nek ngilu yo koyone yo sapi lho ya ampun. Raden malah terbang tinggi. Kupu-kupuku. Kesini dong sayang, kupu-kupuku. Ngopo kayak Dimas Garu kok cokok lima bur bantri raja mak sama. Aduh, ternyata musuhku gak ada yang jelek, semua cakep-cakep. Ya ampun, ini rompinya apa ya? No sisi itu ya ampun, ditato kayak gini. Menambah gairah. Mas, turunannya orang-orang pak ya kondok masep ya ampun lemon drop ya alon-alon tadi kalikan sing orang-orang ya ampun bayanganku tekan dindi ya masa iso mandrep ngono lah enggak kok diseni. Tiwasan pak iya prajurit sing jogo disik segoro ampuh abe kakang rojo melayu kakang ngontor rojo melayu aku melayu maklis diaki melayu edan duen naga isine bapak Kadal. Ya ampun aku latah elek ya ampun latah. Latah aku latah. Wah. Tenan to, aku nek muni latah mesti digeguyu to ya ampun. Razen ora digeguyu to. Aku isin Razen mau. Wah, untuk seno asu. Ngapusi aku. Ya ampun, Raden gagah banget. Gagah, ya ampun. Meneng lah, Raden. Ya ampun, gagah banget. Gagah tenang. Selfie, Raden. Makasih. Ya ampun, gagah bagus. Mulut aja selfie. Iki sopo?
Sahara. Wah, kowe sing ngundurke Sencaki Gatotkaca. Dhewe mundur dhewe kok. Rawane regane. Terus mundur. Wah, sapa Mas? Bratasena. Hah? Bratasena. Ah, ya ampun. Mas Sena. Tahu ketemu lho Mas, masuk lali. Saiki gagah banget lho, ya ampun. Ya ampun, biar sok neng. Iya tuh Mas, biar Mas Eno metongkrong neng motor ya tuh. Ahau. Masuk kuku dijedul ke cangkem. Mas Eno jahidat. Wah, ajar ketemu. Ya ampun Mas Eno lunga ya, Mas Eno saya raster karo aku. Ngopo ya Pak? Ngopo-ngopo dasmu ya. Wah, wong gerang ditoke banji. Ambil jumi kok arti keduk. Ayo ora ketemu. Mulai ya. Pak Dewi ora tak pakake ora. Untuk sini, Pak Dewi. Eneng apa? Untuk sini, anu, eneng banji. Padu. Mereka air tapu sih malah keterucut. Mungsuwe piye? Ah nek Pakde ora lenggah kene ben rasa tekan dindi. Engko mungsuwe tekan kene ampuh banget. Loh, ampuh banget, ampuh banget. Wis, ngono wae aku tak lunga. Loh, kowe kok ora nunggoni aku iki? Ora usah, aku tak lunga wae. Ndang-ndang. Ndang-ndang, pak ambiar. Ndang-ndang. Bar ambiar entak. Ya ampun. Padha karo aku. Dedeg piadeg ya padha. Ya meng. Iki kok awake warna pink. Valentine Day. Ono sino? Piye? Iki apa mungsuwe? Ayo ku ya ampuh banget. Orang kok iki aku malah bingung ini iki. Iki wong e brengosen kok bengesan barang. Kan aku kan cowok feminim. Permium piye maksudnya? Feminim duduk permium. Ya ampun, ya ampun. Masa ora ngerti lho feminim. Ora kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Ugal iki oh keras. Iki mah maine mesti keras, mesti nganggo didengkul celeban. aku suka, sangat suka sekali. Daripada diem-dieman. Sopo Mas? Bolotiwo. Bolotiwo. Ora percaya. Lho. Kok ora percaya iki? Kowe iki mau takono. Jenenge Bolotiwo. Masa dowo. Bosok kok piye? Bolotiwo. Oh, krono kok. Rada dowo. Rada dowo dasmu kuwi ora. Kurang kasar kata kasar wae kowe iki mungsuh kok ora dikasar iki piye karepmu apa perang apa perang ngomong sing cetha cangkepe apa kok omong digeget karepmu apa perang cangkep jejeg kantoran perang
ngejak perang. Iya. Perang kan aku. Oke, oke. Akhirnya. Nek ra ngono ndak ra dadi dadi. Ya. Lho. Iki piye kok digancing iki? Lho, jare perang. Ayo perang iki, jotos-jotosan. Jangan, Mas. Jangan. Aja, Mas, loro, Mas. Perang alusan wae. Sampeyan kok meneng wae, tak perangi ya. Ya. Antasena? Iye. Iki rene yo. Iki piye aku bingung Antasena. Iki aku ki mungsu sapa? Lah yo iki. Oh, Werkudara wae kalah ya mungsu iki. Bapakmu wae kalah, kalah. Wah, Werkudara ki menungso apa to kalah? Karo menungso kaya ngono kok kalah. Wis, serang terus, serang terus. Oke, oke. Para-para-war ambiar. Ayo kowe apa aku sing tekane, Mbak? Iblis lanat penungso. Satu kok nganti nek dhuwure wong tuwa. Mbah. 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 Iye. Itu pasangan kula dadel. Kula sudah tidak manis lagi. Sudah bisa. Mundur wae. Mundur wae aja nganti melu-melu.